Parat sanyata Sudira bakal ngrebut ing padepokan. Ya ora dadi ngopo, ora dadi ngopo yen to iso nglangkai bathange Lokajaya, ora dadi ngopo ning kaya dene cebol gayuh lintang ora bakal kasembadan Sudira gayuh mangarsane ning padepokan. Ketanggor ketemu marang aku Lokajaya bakal mati dadi apa kowe Sudira? Adikku, adikku, adikku. Suranata, Parat Surajaya kepiye Surajaya? Jalarane kuwi adikku. Dicelak-celukke mah mingsat apa kowe ora ngerti tintrime kahanan. Aku ana ing Paseban kene ora ngerti apa wong pating gedumel kuwi ana apa kakangku. Kudune iki kok lak mawas to. Mawas piye? Pernah enom ya durung budhek. Iya. Kudune ngerti kahanan. Kahanane apa kakang? Tintrem padepokan Giri Sekar iki awake dhewe kudu kepiye? Kowe ngerti? Lah kok piye? Kakangmu tuwa Sudira bakal ngrebut ning padepokan mongko dheweke wis duwe padepokan dhewe. Yen miturut pranatan mono lak kudune dicekelake marang adine. Kakang Sudira kae ora iso. Awake dhewe tunggal, pernah tuwa, aku pernah enom. Kakang Sudira eneng Paseban kene arep ngora-arik, arep nguasani ning kene aku mongko Bapak Duk Rikala Semana wis tau dawuh to. Piye? Yen to kowe iki ngerti. Iya wis omong bapak karo aku. Sudira kuwi lak wis diwenehi padepokan dhewe. Dene Giri Sekar iki mung aku kalawan kowe. Kudune ora dadi masalah, ora dadi perkara. Yen to padepokan iki dheweke kudune ora entuk cawe-cawe. Aku ora sudi. Adikku, ora sumbar, aja kokan sebut, aja kokan sumbar. Aku tetep sumbar. Ketemu Sudira aja kan gunem pateni. Tunggal ora masalah. Tetep pateni. Nerak paugeran pateni. Nerak paugeran. Kakangku Sudira eneng ngendi kakangku? Roh Sudira, blondongane ketok. Iya bener. Kakang wis tuwa tenan. Ana ing Paseban Giri kene. Nadyan to kowe pernah tuwa ning ora sudi aku basa marang kowe Sudira. Aku ya ora sudi kakang. Mergo kowe nerak ing paugeran, nerak ing tatanan kang kudune kahanane becik digawe tintrim. Dadi kowe wong loro iki padha curiga marang aku. Loh, ora curiga Aku piye? tetep curiga marang kowe kakang. Kok adikku ora curiga piye? Blondong-blondong utawa siswane bapak. Wanci iki kang nglatih kowe lho. Loro. Kae. Ngerti gapura ngarep. Kae wis doyong. Ya mergo kowe kang dandani. Ngono kuwi yen to kowe ora milik bakal nguasani padepokan Giri Sekar iki banjur apa? Gosek kakang. Kakangku Sudira iki banjur ana ing Paseban kae. Kae sing ngadeg mangayar-ayar bakoh ya saiki doyong. Kuwi mergo kakangku Sudira iki. Lah mesti ana pamrahe. Be Sudira, getakanmu ora gawe gigre aku ora gawe gigre. Yen to kepara bakal ana wutah getih ana kene ora masalah. Surajaya. Piye? Ngono tak omong gentenan. Piye? Wong wis gedhe tuwa ngomong wae ora penake. Piye? Padha mangerti yo. Aku teko kene iki bakal paring weruh marang jeneng sira kabeh. Yen to yektine bapa mbiyen nate ngendika marang aku, yen to sing bisa neruske
Padepokan ya iku antarane Surajaya Lah lan ya Suranata. gene ngerti. Aku ya ora trimo. Lah ya gene kowe wis ngerti lho. Aku ya ora trimo ya Kakang Surojo. Tetep aku. Aja gegeden swara dhisik. Rungokno. Weh no aku wae Rungokno Kakang. tembungku. Antarane Surajaya lan Suranata. Iya. Yen sira bakal nerusake padepokan, ana syarat-syaratane. Kok banjur kowe sing ngenehi syarat? Iki welingi bapak. Loh, aku mung nyampekke karo kowe. Bapak ki wis sedo lho, weling apa bapak marang kowe? Dhisik weling marang aku. Sapa wae sing bakal neruske kudu bisa nguceng rong perkara kuwi. Rong perkara. Banjur angka 1. Katekno. Kanuragan. Gampang lah tukang buku. Ora bab kang angel. Aku ora ngerti. Diteteran ngene. Tak ida-ida dhewe. Wedi aku. Panaragan. Kowe nantang aku Kakang. Yo. Surajaya. Oh, iya. Yo. Arep nantang awake dhewe. Ayo ketokno kanuraganmu ning papan kene. Suranata. Banjur apa Kakang? Suranata. Tak ida-ida dase. Suranata. Ora trimo aku yen kaya ngene. Padha dene aku didu marang kowe. Cana gamanmu tanding nglawan aku. Dake sing arep maju Kakangku tuwa. Cana gamanmu tanding nglawan aku. Banjur iki sawijine Kakangku wis ados. Iya. Maju. Cukup. Durung. Durung cukup. Aku tetep wis cukup. Durung cukup. Arep ngajak piye meneh? Ha? Ayo. Ayo Surajaya. Teter katigayane. Dadekke ora bakal wedi. Kakang, Paseban ana ing kene banjur diteruske ya kaya ngene terus. Banjur kepiye? Sak teruse. Bosek. Tapi iki ora ana sing menang apa kalah. Sing nomor 2 apa? Sing nomor 2 yaiku Rungono kabeh. yen to arep nerusake Paseban Padepokan. Syarat sing nomor 2 kudu ngerti paugeran lan wewatone. Siji wis putus, nomor 2 aku ora ngerti. Gede. Tak akoni. Yen taun saiki, Bingung. yen taun saiki. Sing nomor 2 mono tata krama solah bawa. Bisa dadi tuladha Bener. marang para kawula. Bener. Wicaksana. Ngono karmu. Adikku ya wis mumpuni, aku ya wis mumpuni. Suranata ya wis mudeng. Wis ngerti. Ning kuwi durung mumpuni. Ibarat wong arep mlaku sangumu durung komplit. Tak deloki wae. Rungokno ngendikane bapak dhisik. Iya. Yen to sira bakal nerusake Paseban. Siji kudu duwe rasa ndarbeni. Ya. Ning pitakonku siji. Wis sik rungokno dhisik. Eh, Sing kaping 2
kudu melu Hanggrung Kepi. Sing kaping 3 Hamulat Sarira Anggrasawani. Yo. Ning kene. Piye Kakang? Iki kok gak aku bayaran piro nganti mengko Ayo bos. sembongko ora bayarane ora usah digagas. Wis ora nggo isuwe. Ayo, banjur ketemu kaya ngono. tok napa perlu? Anggonmu ngelatih, anggonmu mangarsani. Punggane bapak kaya ngopo? Tak deloke ya diguya. Blati kang tetep bakal kang slamet rahayu sak wanji-wanji. Yen kowe bakal ngerti marang murid-muridku kabeh dina iki bakal tak celuk marang rene mengko padha Mara gage. Mara gage, slamet rahayu, slamet rahayu. Ger Warwadya ayo padha siaga ger. Ayo le. Selamat rahayu. Oh. Wah, ha, ha. Uish. Oh. Kono sewandana raja muda kono rata siapa enyuta lawan raja raisika nasta
ngrabas sing prang pupus sing baro alas roban iyo hae perakitan saya rapi selamat rahayu. Hai. Sang patih sikra hanata baris Yawiciku mala Dabyak kumrekut lampahe Dinaro watang agate Kumbalarane toki sorae kumuro Ya Durung katakan malaikat juru pati eling-eling sira manungsa
persiapan yo. Ayo le.
wis akhir cepet wis akhir wis akhir kumitik Selamat Rahayu, selamat Rahayu.
Salalalala. Salalalala. Selamat terhayu. Selamat terhayu, iya. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Boleh tepuk tangan yang meriah. Maka terkala babar kiprah saking kadang-kadang kesenian. Selamat arah hayu ingkang sampun katur kapiyarsa kunjuk wonten ngarsanipun sedaya para penonton yang malam hari ini memadati dan memenuhi Seboto luar biasa. Silahkan jaga keamanan dan kondusivitas pementasan hingga akhir acara. Siapa yang membuat keributan di situ nanti akan menanggung akibatnya. Oke, tentunya inilah tadi persembahan satu tarian
ada tarian dari Selamat Rahayu menghibur dulur-dulurku semuanya di acara malam hari ini. Oke, dan juga kita kasih 2 tarian menghibur rekan-rekan. Ada Agun Saful, nanti setelah tarian ini berakhir bersama dulur-dulur dari Selamat Rahayu. Kita ke lagu dangdut dulu Mas. Yo, tahan dulu. Ler iler tandure Wasumilir tak ijo raya-raya tak senggote manten bocah mon penekno bimbing kuwi lho yo penekno aku sepo tandure wasumilir tak ijo royo-royo tak senggote manten rembulan di
Oke, kasih tepuk tangan untuk Selamat Rahayu. Yang selanjutnya Mas Gilang, Mas Agus. kita full untuk Agunsa menghibur dulur-dulurku semuanya. Dan juga terima kasih dari seniman seniwati, tentunya dari Selamat Rahayu Seboto Geladak Sari Tuan Boyolali. rumah. Tuan rumah tentunya. Dan tentunya Mas Agus, Nggih. kita malam hari ini didukung oleh beberapa vendor yang menemani kita. Terima kasih untuk audio sound system, Dari GG Audio Production Matur Sembah Nuwun, lighting, dari GG Production, panggung, dari RD Group, RD Group Production Matur Sembah dan Nuwun. youtuber-youtuber yang hadir malam hari ini, tentunya juga pedagang-pedagang UMKM yang tentunya menemani dimanapun Agungsa berada. Betul sekali, semoga membawa berkah di acara malam hari ini. Yo. Dan juga tidak lupa dari Bapak Kepolisian yang tentunya telah memberikan perizinan untuk acara, dan juga ini di malam hari ini juga acara Natal juga Oke. yang merayakan selamat hari Natal, yang merayakan untuk kawasan Geladak Sari dan juga sekitarnya. Oke, persiapan Mas dulu Agus. teman-teman. Oke. Malam hari ini acaranya apa tuh, Mas? Ini keluarga besar dari Mas Riki dan juga Ibu Kamti mengenai acara tasakuran juga. Yo. Semoga membawa keberkahan tersendiri untuk keluarga besar Mas Erik. Ya. Matur nuwun sanget, mugi-mugi berkah barokah nyenengke piyai kata, dungani piyai kata, mugi-mugi sehat selalu, banyak rezeki dilimpahkan berkah barokah.